Salam Rahayu, Rahayu, Rahayu. Kepada mereka yang ingin mempelajari kebatinan cara kejawen, kiranya perlu dipahami bahwa tujuan hakiki dari kejawen adalah berusaha mendapatkan ilmu sejati untuk mencapai hidup sejati dan berada dalam keadaan harmonis hubungan antara kawula, manusia, dan Gusti Sang Maha Pencipta. Jumbuhing kawula Gusti, pendekatan kepada Yang Maha Kuasa secara total. Keadaan spiritual ini bisa dicapai oleh setiap orang yang percaya kepada Tuhan, yang mempunyai moral yang baik, bersih, dan jujur. Beberapa laku harus dipraktekkan dengan kesadaran dan ketetapan hati yang mantap. Aku ngene iki gak ngerti pokoke kon kon rumat yo tak rumat ngono kan. Lha wayah wis tak kuwosoki ngono wis. Saya kok ora ya. Ya aku wis pokoke wis keris ngono ae. Lah disengker tapi ra kena giris-giris ngono kan. Keris. Motif ya apa? Ini ada ini ya, makanya dititipi ini aku kan duwe kapitayan ya. Lek tak demoki nek rasa iki berarti urip ngono ae. Lah lek ora enek rasane berarti mati ngono ya. Lah logikane ngono ya. Ya aku lek ngopeni urip ya gelem, lek ngopeni kene iki ora enek balung iki sing ngomong malati berarti. Hale enggak. Pulang gini. Pulang gini. Jadi motor ini. Kalau belum gerakan nomor 34, 34, 181. Kemudian boleh kerja. Itu mas buku mas. Apa? Loh, iya. Cek, jangan mesti wangi. Wangi. Cilik gimana? Diberi cilik ya. Nyawa. Nyawa. Ada pantauan, ada pemantaran. Enggak, bisa ada kode. Yo berarti nganu deh. Cita-citamu ingin anu mencari. Ngerti maksudnya Bang? Gak kali lek kleru ngetutne tuntunane Mbah Buyut. Iki ini siap muntun, makanya kan cara anu wis wani ngono. Biar ndak kata-kata. Rumah, prosesnya kuat, proses yang benar-benar. Ayo dikumpulne muda-muda, tapi sing sairing lho ya, ben aja bertentangan lho ya. Sing abangan sing tak boleh. Berarti artinya per 500 Ka'bah diambungi. Wis teko titiwancine ayo sing padha teko kulon bali padha ngetan krana apa le? Sabda palon tapi bukan. Jadi maksudnya Mbak bukan menentang, tidak menantang. Malah menyatukan. Makanya aku keluar-keluar ini iki ya gak semudah ya. Oleh yayasan Mbah No iki bukan abal-abal sampai Menkumham. Ya cita-citanya Mbah No walaupun secara nggak langsung nentang tidak, malah membantu negara. Cita-citanya membangun manusia. Ngaduh, dukun cabul 3 wulan rontek beritane. Ya, mosok salah. Guru ngaji nggagahi santrine. Tak oneke nang YouTube le. Lek ra trimo tak kon rene. Saya punya fakta. Terus tak support. Jadi bisa cita-citanya bupati tercapai. Banyuwangi harum. Kirim mari yang ngono kan. Lah setelah mari ngebel, lah iki kok ora digo balik Mbah niku bagiane jenengan. Saksine Mbah Wedok iki gak rupa le dene kaya dene sing ra cari dan penghayat ilmu sejati diwajibkan untuk melakukan sesuatu yang berguna bagi semua orang, serta melalui kebersihan hati dan tindakannya, cipto, rasa, karso, dan karyo harus baik, benar, suci, dan ditujukan untuk memayu hayuning bawono. Hati suci jumbuhing kawula Gusti. Hati suci itu adalah hubungan yang serasi antara kawula dan Gusti. Kejawen merupakan aset dari orang-orang Jawa tradisional yang berusaha memahami dan mencari makna dan hakikat hidup yang mengandung nilai-nilai dalam budaya Jawa. Dikenal adanya simbolisme, yaitu suatu faham yang menggunakan lambang atau simbol untuk membimbing pemikiran manusia ke arah memaham terhadap suatu hal secara lebih dalam. Rahayu, rahayu, rahayu. Ya Pak.